sajane iki aku kesel ki ora. Terus Ning yen to tak rasakno yen to tak gagas. Apa ya iki menungsane? Apa ya mergo saka kahanan? iki menungsane apa mergo kahanan? Sing yo karep ki apa to Kakang? Aku kok yo urung kabar pisan. Pakabaran saka njaba. Heeh. Nggonku golek gegodhongan sing kanggo bobok kanggo nulung kalian tangga teparo. Ning ki aku langsung mandek. Sakwis sing mandek aku banjur bali. Mergo aku keprungu yen to sedulurku Rakuti lan Rasmi. Yen to iki dina dhewekne iki duweni derajat lan pangkat kanthi dalan sing ora sak mestine. Duweni derajat lan pangkat ning ora nganti dalan sak mestine. Banjur kanthi dalan apa to Kakang nganti sampean kok bingung? Sing lumrah yen to ngepengake duweni derajat lan pangkat pindhaning salah sawijining senopati Iso. kudune iki nyabekake dharma bakti tumrap negara lan bangsane utawa kaprigelan sing dipamerke ana ing pengayoman Kraton Majapahit. Lah iki beda. Bedane kuwi Mergo dicongol-congolke ya kuwi mono ora ana liya mung bojone. Mbak Yusitan Sukaro Wahab Sari to. Kuwi mono bener. Nanging iki dina dadi kurbaning saka kekejemaning Sang Prabu Jayanegara. Mula rak mula. Yen to kahanan apa ya dipeh kuwasa banjur kumawasa Sang Prabu Jayanegara. Nanging yen to kapojok ing kahanan apa ya Kakang Rakuti lan Rasmi banjur congol cumongol banjur bojone iki dipamerke ana ngarsane Sang Prabu Jayanegara. Sing kaya ngono ki yo sing kandhane tangga teparo ki ora karo yo Kakang. Ora kleru kuwi. Jelaran apa jare pengayoman ana ing Majapahit iku anggere ana bocah wadon kuwi mesti seneng lho Kakang. Apa yo kaya ngono. Ngene ya Bran sini. Sing tak jaluk sampean aja nganti kaya ngono yo Kakang yo. Ya ora. Aja kaya sedulurmu Kakang Rakuti dalah Kakang Rasmi. Wong beda dalane. Aku iki mung sak tabib ana desa. Aku ora ngerti kutha raja kono. Dadi senajan to aku ki mono ora duweni bondo donya, ora duweni derajat lan pangkat, sing baku aku bisa urip karo kowe ki mono wis ayem lho Prasi. Matur nuwun yen sampean iki kandha kaya ngono Kakang. Mergo apa? Aku wedi yen kelangan sampean. Mula sing tak jaluk sampean aja nganti edan derajat lan pangkat sing kaya sedulurmu Kakang Rakuti dalah Kakang Rasmi. Lah kuwi malah bojone sing kang korban lak ngono iki terus piye lak ya mesake to? Mula rak mula. Wong urip ning alam donya rumangsa bagya lan mulya iki ora perkara kedunungan derajat lan pangkat bondo donya sing matumpu tuwuk untung ki ora. Nanging kanthi ikhlas sing urip yen to wong ning alam donya ki mono uripe ning desa apa mestine senajan to urip mangan sego tela bebasane nanging yen to wareg wis cukup ikhlas iki mono bisa nyenengke ati lho. Oh iya bener kandhane sampean yen kaya ngono Kakang. Ya wis namung barang apa wae saiki iki tak tampa kanthi ikhlas Kakang. Nak kowe kok kanthi ikhlas memuji ana ngarsane Gusti Kang Akarya jagat ora ana pawongan sing bisa misahke katresnanku lan Prasini kejaba Gusti. Lho. Oh, monggo monggo. Boten namung sejagongan kalian. Nang turun diparingi momongan ya. Dereng Areng gedhekeane niku jodoh pati lan rejeki menika ora kagungane Gusti Kang Akarya jagat. Kula iki namung nyuwun
dados rezeki wujuding putra menika dereng pikantuk kalih bojo kula. Kula nggih anane mung nyuwun lan nyuwun kok Ndara Ramapati. Wah, layak gayeng kirunggan. Lah iki Ya sing gedhe pangapuramu ya. Nggih. Mbok menawa wae aku tekaku ganggu. Mboten. Nggih. Ora. Niki dadosaken gagap gugup sak lebetipun manah kula lho. Kok jenengan iku janur gunung ngantos kraya-raya rawuh wonten rompok kula. Niku dados kula niku bingung. Rak ngene. Merga saka nggonmu dadi tabib nyang desa nganti keprungu nyang kutha saya Sinun Prabu Jayanegara ki ngerti kalamun kowe wektu dina iki jarene dadi tabib kang ampuh. Ampun kesangeten to anggenipun Ngalembono. Pun sak jamak lumrahe. Nek umpami wonten ing Karang Pradesan tangga tepalih menika pancen boten kula selaki. Yen tun wonten bot karepotanipun nggih kula ingkang sabyantu ingkang nulung. Jalan pripun? Urip teng desa niku rak mat sinampatan untuk binantu. Umpami boten wonten ngaten niku rak boten wonten karukunan to. Iki ora kok Ngalembono nanging kasunyatan. Nggih. Lah saka kersane Sinun Prabu Jayanegara tekaku ing papan kene sliramu kapurih ngobati gerai bisul karo Sinuwun Prabu Jayanegara. Sampeyan ngerti dhewe. Nggih. Akeh tabib semono oke sing wis kondang-kondang nanging kasunyatane ora bisa musadani gerai Sinun Prabu Jayanegara. Lha sewu sakderengipun lho. Piye? Gusti Ramapati. Ah. Niki rak boten klentu anggenipun kula midhangetaken to. Ora. Ki tenan. Mosok aku tau goro. Niki- Aku kok sing selawase ora tau goro. Lempeng galeng. Niki mboten kanugrahan nanging jejeban ingkang awrat. Lah nek umpami kan tangga tepalih niki iso mun jamak lumrah. Niki pengayoman wonten ing Kraton Mojopahit. Nek mong ya gerah ya mono ya mene ra iso sembuh-sembuh. Nggih. Lagi mlakune wae toklik. Lah iku ora mergo bisulen. Ning nek umpami panjenengan sampun paring dawuh ingin kados mekaten kula sagah. Tenan. Nggih. Aja. Kagem ngatonaken labuh-labet tumrap negara. Mengko yen anjen iso mari tenan, kowe bakal diparingi ganjaran. Lha maksake to wong pangayoman Sang Prabu Jayanegara kok ciri. Lah nek kula saged kok mboten dipun sabyantu dosa mengke. Le, Enji, ning syarate syaratipun lajeng kados kalau pundi? mangsane nek wong lanang ki mboboki, ya ta? Nggih. Bisul monggo mapane nang kene rak mesti grusak-grusuk. Kasar mesti cetha. Lah, Ora iki bedane kaya aku iki nek mboboki. Kula niki nyuwun kalih sampean. Ngene. Pancen boten kula sewaki. Umpami kula meniki ra digrogi. Kula meniki sasar susur anggenipun paring bobok paring sabyantu. Pancen boten kula sae. Umpami niku pengayoman mestinipun kula ora digrogi. Mesti anggenipun bobok mesti nggih ra dikasar. Sing yasa bobok iku cukup sliramu, nanging sing bobok iki ra bojomu. Oh, Ngono nenten lho. ta? Heeh. Nggih, gampil perkawis ngracik bobok kula sagah. Kowe tenan. Mangke bojone kula kersanipun bobok ingaten. Cacat, Kersanipun cacat. enggal Waloyo Satemaing Jati. Kaya ngono wis ora sak kesuwen ya. Nggih. Aku tak enggal bali kondur ngunjuk atur marang Sinun Prabu Jayanegara. Yen mekaten mung tansah nderekaken Tenan lampah ya. panjenengaken. Tak nganti nang gone pendopo. Enji. Wis kaya ngene ya. Dan keluargane ngawake dhewe kanthi dalan iki mengko entuk iso duweni bondo donya besok umpamane duwe anak bisa nyukupi bisa mulyaki kelawan anakmu. Kang Ratanca, Tak piye? sing dadi tabib iku lak ya sampeyan. Lho kene ngopo kok sing dikongkon boboki kok aku to, Kakang? Ngene lho Prasini.
kowe iki ora sah dadak salah ing panampa. Mengko bang tak racikke bobok kanggo ngusatani Sang Prabu Jayanegara. Dawuhe Gusti Ramapati ra cetha to. Mengko yen to sing bobokke aku mundhak grusak-grusu tundhone keseluruh. Yen to murinane Kanjeng Sang Prabu Jayanegara, sapa sing entuk duka? Aku. Nanging beda. Sing boboki nak umpamane kowe alus entuk pangalambono grahe Sang Prabu Jayanegara. Mari sapa sing entuk kanugrahan? Kowe karo aku. Nun sewu Kakang, sampean lali tak elingke. Perkara apa? Sampean ning ngarep mau wis kondo, jare sedulurmu Kakang Rakuti dalah Kakang Rasmi kuwi edan pangkat lan derajat. Sik bojone ki mau sing dadi korban. Lho aku kok arep cengel-cengelke ana ing Mojopahit to Kakang. Wis to Barasini. Beda. Yen to Rakuti lan Rasmi dipindhane menungso sing dakah-dakah, hangah-hangah pengen hangakahi sak isining jagat iki. Nanging beda. Yen to saka jroning atiku, aku mung tabib. Ngendi dununging tabib yen to ana pawongan sing njaluk sabyantu, mung aku cukup meneng lan meneng. Iya aku ngerti Kakang, bareng aku keprungu kaya ngono kuwi jare kanjenge ana ing Mojopahit iku mau to jare angger weruh bocah wadon ku jare tok mis. Aku mulu kuwi wedi Kakang. Ngene lho. Prasini tembung tok mis. Wong kepluk iki iso muni iki mengko amarga tangan loro. Yen to siji iki ora bakal muni. Yen to aku ndene kapitayan. Sapa to Prasini? Bojone ra tancah. Wis sing kenceng kembene. Wong wadon sing kena nggo daringan. Aku ndene kapitayan. Mengko yen to kowe netepi wajib ora ngiwolan nengen. Aku dari kapitayan yen to mengko bakal ngestokke apa sing dadi dawuhku. Kakang, samu barang apa wae sampean perintah, aku mesti tumindak, mesti tak laksanani. Nanging Kakang, sing gedhe pangapurane siji wae iki lho Kakang, rasane ngabot sakjroning atiku yen aku supaya tumuju ana ing Mojopahit Kakang. Prasini, Kakang Ratanca. ngerti kowe? Wiwit aku omah-omah karo kowe. Apa aku tau kating? Yen to aku tembung soro karo kowe. Mergo aku golek katentremaning keluarga. Yen to aku wis sago sumago ana ngarsaning Gusti Ramapati ngusadani kaya Sang Prabu Jayanegara. Yen to aku lewok, aku luput. Yen to aku luput, aku bakal kapitana. Endi kekuatanku? Wong aku wong cilik. Kating sing panguwasa. Senajan to bener, mengko yen to kating sing panguwasa, aku bisa diluputke. Dadi sing tak jaluk Prasini. Kowe gelem wae. Kowe ngusadani kelawan Sang Prabu Jayanegara. Aku rasaku Kakang. Tak peksa marang batinku rasane apa sakjroning atiku. Prasini. Iya. Yen to kowe wangkal kena. Kowe ora kena. Kena. Kowe ora gelem lunga ning Mojopahit kena. Nanging rungokno tembungku sing pungkasan. Kakang Ratanca. Yen to kowe mancahi apa sing dadi karepanku, kowe becik. Minggato kowe Prasini. Ana tetembungan swarga nunut neraka ora bakal katut. Kudune wong wadon iki nyengkuyung apa sing dadi lekase wong kakunge. Nanging kene apa? Yen to iki dina kowe mung mancahi lan mancahi. Apa yang ngono kuwi? Wong wadon sing kena nggo tulodo. Sing kudune wong wadon iki manut kali pembinaning keluarga. Ora naya mung kakunge aku. Ora sah dadak kakek jatuh. Tinimbang nyebut-nyebut mripat minggato kowe. Dadi tetep sampean
sampean iki meksa marang aku supaya tumuju ana ing Majapahit ngusadani Sinuwun Prabu Jayanegara, Kakang. Wis kok pikir tenan, Kakang. Wis mantep. Yen to aku cidra urung tanwurma, aku kaluput munggo ing Sang Prabu Jayanegara. Ya wis, Kakang. Bot-bote aku tresno karo sampean merga sampean iki bojoku. Aku saguh, Kakang. Saguh. Ya ngono Prasini. Ngono rasa dadak Kakang duka. Kakang Ratanja. Iya. Sesuk-esuk aku tumuju ana ing Majapahit. Nggawa bobok apa sing dadi sampean racik ki mau. Nanging yo Kakang, Nanging kepiye Prasini? mengko yen ana apa-apane karo aku, aja ngluputke aku, Kakang. Prasini. Yen to ana apa-apane. Ora bakal kelakon.